Mas, ndang mangkat rono. Santai, Dik. Jam semene kelurahan isih sepi. Ya toh dikandani mesti ngono. Ngenceng ibu-ibu. Mbak Sumi, tumben awan, Mbak. Nggih, Mbak. Wau telat letangi. Ana apa iki, Mas? Oh, ya lengkap. Ana kentang karo terong barang kok iki, Mas. Ya. Iwak pitik ana, Pak? Pak Jam. Ana. Kilo wae. Tumben, ibu pundi, Pak? Biasalah. Ya isih haleman, maklumlah geni dam. Ya ngene iki lah terusan bapak-bapak kon blonjo. Sami mawon, Pak. Riyen kula nggih ngoten lho. Pengen ini sing aneh-aneh. Gitu, Wak. Biasa, Pak. Nyidam itu nggak ngotong iku. Ora Zoom. Iya, Bu. Kira ngonan kuki? Lah, Bu. Nah, nek ngene iki nek resik. Tak mangkat sik ya. Nurune sik to lindu kene. Piye? Nek ngomong apa? Ngene lho, Mas. Sebenere aku bobot, Mas. Bobot. Tenane, Dik. Tenan, Mas. Mas, ndang mangkat kerja rene. Kok telat lho. Anakku, Bapak mangkat kerja sih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas.
Dik. Kelurahan sing sepi. Aku balik cepet. Selak kepengin ketemu karo anakku. Alah, Mas Gombal. Mas, piye, Dik? Aku pengen duren. Duren? Ora apik lho kandunganmu. Tapi aku pengen nih, Mas. Jenenge wingi idam kok. Pokoknya aku pengen duren saiki. Mas, nyuwun ronde kali. Sik setunggal buat nangki roti, gih. Kok saya rame ya, Mas? Oh, dek. Ora kaya mbiyen ya. Mulakno, Mas, dikerepi dene, aja ngurusi manuk wae. Kowe-kowe. Nek manukku ora tak urusi, mengko lemes. Rasa saatku denganmu karena kau yang terindah yang ada di hidupku tak akan pernah kulupakan tak akan pernah kulupakan. Piye, Dik? Penak ta turumu? Yo ngono kae lah, Mas. Mas. Piye nek dina iki rasah mangkat kerja wae? Loh, lah ngopo? Mengko nek ana sing arep ngurus KTP piye? Yo ora apa-apa, Mas. Aku pengen kamare dihias, Mas. Dihias. Oh, persis kaya pas malam pertama Dik Ben lho, Mas. Tenane, Dik. Kapan? Dino iki. Yo dino iki, Mas. Mas rasa mangkat kerja wae yo. Iya, Dik. Nah, ya seneng tau gue. Oh, Mas. Seneng. Apik ya, Mas. Dik. Nek tak sawang-sawang, kok tambah ayu tau gue. Mas Tartok itu gombal terus gaweane. Wis to, Mas. Ora, manukmu kira bakal mah.
Thomas, wis seger kuwi. Kok sayang men to manukmu, menino manti mbok urusi terus. Apa to, Dik? Ming manuk iki lho. Lah ya kuwi, Mas. Kowe laliru aku. Ngomong apa kowe iki? Lah kowe mendino ngurusi manukmu terus. Aku pengin manuk. Apa? Ho, Mas, aku pengin manukmu. Wallahu ma'am. Lho. Kok manukku mbok aja to, Dik? Lah ngapa to? Aku kan gek nyidam. Kudu mbok turuti lho, Mas. Ngene lho. Jarene wong-wong, nek bojone lagi bobot kuwi, ora le mateni kewan apa wae. Ora urusan omongane wong-wong, Mas. Kowe pengin po sesu anakmu ileran? Ya ora ngono. Amit-amit jabang bayi. Ngene wae, tak tokok sing wis mateng wae ya. Emoh, Mas. Aku pengin manukmu. Tapi, Dik, kuwi kan ingon-ingon kesayanganku. Lah kuwi, Mas. Saiki kowe wis arang gateke aku. Saiki kowe milih manukmu apa aku sing lagi bobot anakmu? Apa ora ana cara liyane, Dik? Emoh, pokok men aku njaluk manukmu titik. Lho. Sum. Sum. Iki tangan manukmu, Mas. Lah iya. Coba kae deloken nak mung kari kurungane tok. Kabeh, Mas. Oh. Wis kedhi maem wae. Jelas, Mas. Bakal entek akeh aku iki. Mas, jenengan kok ora melu maem to? Ora, Dik. Aku ora tegel. Dek, sesu periksa nang bidan ya. Mas, rasah wae ya, Mas. Aku ora apa-apa kok, Mas. Loh, ngopo ora gelem periksa nang bidan? Kuwi kan dienggo kesehatanmu juga, Dek. Aku ora pengen anake dhewe kenapa-napa. Mas. Piye? Sesuk gelem periksa ta? Anu, Mas. Apa? Ket mau ming onanu. Sajane aku ora mbobot, Mas. Hah? Maksudmu ki apa? Lah piye yo, Mas? Esuk-esuk kowe ngurusi manuk. Awan kowe lunga kerja, sore balik kerja ngurusi manuk meneh. Wong ngiliran lah wektu nggo aku kuwi kapan, Mas? Aku yo pengin digatekke, pengin diurusi kowe manuk-manukmu kae lho, Mas. Pose, kowe kok iso ngomong kaya ngono? Jur wingi kuwi mbok anggap apa? Kowe kepengin maem duren tak terke. Kepengin mangan nang jaba yo tak terke. Nganti leku nyambut gawe tak tinggal yo men digo kowe. Kuwi meng manuk, Dik. Alah, Mas, alasan wae. Pirang taun kowe koyo ngene karo aku, Mas. Kowe milih manukmu mbangne aku, Mas. Yo jelas ora no. Mesti beda. Sing beda ki opo, Mas? Bedane iki lho. Perasaan. Wah, rasa nggonggo perasaan, Mas. Perasaanku wis keganggu karo kowe, Mas. Kowe ora tau ngateke aku, Mas. Dek, aku njaluk ngapura ya. Aku kaya salah karo kowe. Manuk sik mbok maam kae mau dudu manukku. Dek, perasaanku nang kowe jelas beda. Ora padha perasaanku karo manukku. Rungokno ya, Dik. Aku memang ora tau nggatekke kowe. Tapi bukan berarti aku ora sayang karo kowe. Dik.
aku sayang karo kowe. Sak lawase.